Yo nembang yo, nembang. Ora iso nembang apa, nembang. Aku tak kabeh kenyang wayang kabeh nembang kuno saiki iki guyonan ae ya to. anu Mas, tak mudhun wae ya. Sik Mas Akbar. Apa? Ora afdol nek Mas Badal ora diatur nembang. Ojo. Pun Mas duet kali kula mawon Wes ya ora Mas. iso. Kok nek aku duet karo kowe kok nek virale luwih gayeng karo aku piye? Ya ndak apa-apa. Ora iso. Kok ora iso kok bolak-balik ora. Wong nek kabeh wong kok dialang-alangi ora iso. Dalane ora enek dalane. Nek turun ya Mas ya. Turun. Lah iya, Lho penak delok ngono lah. dirangkul lho. Lho dirangkul lho piye to ngono kuwi. Ora apa-apa. Lah iya. Adik IP ya. Adi. Kok ADIP gimana toh? Adik mau gaglak dhewe mangkon musuh aku. Piye? Iki biyen tahun lalu ganti Mas Nanda ganti aku saiki. Iya. Ning pelakone tetep aku ya to. Lah piye wis. Nek roh Akbar no mau tak sikat ning mburi ya. Lho. Tidak bisu. Ini tidak bisa kok. Bisa.